ning neraka mengko diapakno Jeng neraka ketemu rondo. Sing dadekne kowe lara iki apa dadak? Nyamuk. Oh, Pertamane nyamuk, mari ngono panitia enggak nek mangan. Wong ya kari ngomong lho, kari ngomong gak usah tukaran. Cre, mbadok cre. Ngriki wau pun pipis. Ampun. Alhamdulillah. Benar. Kesehatan, Bos. Tem kok ya gak mbok tuntun lho panggungnya dhuwur. Bocah kuwi gering. Ngapa kok ngomong dhewe kowe kari to? Ngomong dhewe wae kepen njikok pokari kok. Hei, Timbangane ning mburi kudanan. tem juga no kursi dong, juga no kursi. Juga no kursi ngadeke durung jejeg ngono lho kowe. Juga no kursi ngadeke durung jejeg ngono lho. untuk nambah kursi roda. Lah terserah tarinen kursi roda apa kursi apa? Gane kursi sapa? Sampean ku lho. Lha ora wong sehat, wala piyak ngene kok. Delok salah Mau. Hei. Delok sehat kok lungguh kuwi lho. Jajal ngadek kepisan gas jajal. Moh sak sirku. Yang ini lho jenenge bocah kiripot ya Allah. Halo. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lele. Heng. Nene. Pripun, Mbak? Dam. Dalem. Oh, penak men nggon nek. Lah niku sing Halah ben dhuwur wis ben ning dhuwur. Gatekne tem-tem. Nih. ya pripun? Yes baris wong telu. Bu. Sakjane iki yo sepurane nggih. Dam. Sing gawe ning klambi awakmu sapa? Penjahit apa? Penjahit. Oh penjahit. Nggih. Kelambimu sing jahitne sapa? Sing damel napa anu, sing desain? Sing desain. Niku sing teng wingking niku. Kawi to. Nggih. Sik to. Apa jenenge pabrik kain ku ora iso nyukupi? Ngono lho. Anu pinginane nika tunggal niku lho, bekakas tunggal. Ora usah gatekne wong gulung gendeng. Piye to iki? Lah iya Gus gendeng. Iki lho delok. Nyapa? Alah, kalau gane Pak polisi samangan. Beliau berdiri, batik lurus. Urus. Ya ora? Nggih. Undangan-undangane sing ngagem baju busana nika kae lurus. Lah iki lho, dawa sisih iki. Nyuwun sewu, Mbah niki wonten Rasa mbok cekeli padha. Filosofi. wonten filosofine niki. Wah, filosofi. Wong iso enek sing ning dhuwur, iso enek sing ning ngisor. Nah, Oh ngono ya. Paham? Sing ning dhuwur sapa, sing ning ngisor sapa? Lah aku lho dhuwur. Oh iya ya, Mas. awakmu kok kuwanen lho. Lah nyapa ora wani nyapa panganane padha segone rek. Ayo. Iki lho Mbah ning ngisor iki gurune awake. Ben kayak iki gering. Oh, Cil, dalam iki kon njaluk Fatihah pisan ya Cil ya. Nggih. Sepurane. Nggih. Awake dhewe padha-padha kenali. nggih. Kaji Dita Sedo. Nggih. Indonesia. Haji Dita Nggih. Magetan Magetan. kapundhut Allah bengi iki mau. Innalillahi swarga wae. Amin Allahumma amin. Nggih, amin. Njaluk hidayah Fatihah. Nggih, nggih. Muga-muga Kaji Dita dulure Dewi Nggih. dan beliau juga orang yang dekat dengan Gus Ikdam lah. Leres. Sore tadi dipundhut karo Gusti Allah. Nggih. Niku renjang kula nggih renjange percil, nggih jamaah kula nggih jamaah percil niku saking Magetan. Sonten wau dijuguk karo Gusti Allah. Mula muga-muga pinaringan husnul khotimah. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Matur sembah nuwun. Awakmu takziah ora? Walah HP lungguh ditakoni neh kok iki. Lho maksudnya sebagai dulure wi lho. Ya sesuk isuk maksudnya saiki wong genah ya jane kene daleme Bapak sopo? Pak sapa Pak Ju? Gancle Sok gancele wi lho. Ya aja mbok celuk sing kuwi. Lah ana tulisane mana burine dalam kurung gancele. Aku ora yo manut dalam kurunge. Kowe tak satek kowe. Sapa jeneng? Pak Ju Mimin. Lah aku nang mburi apa jenenge kae
Paling sing gadah damel sinten? Oh Pak Gancel, oh nggih aku ya ngono. Dari manut sing tangga-tanggane aku. Ya awakmu iku diundang rene lho. Sing ngundang ya kuwi lho kok ya. Sing ngundang ya Pak Jumingin. Lah iya tapi panggilannya kan Pak Gancel. Masalah bubul. Iki awakmu lek baleni wis ping 4 lho kuwi. Ya bene lho panggilane ya kuwi kok ya. Ya 4 nek ping 250. Kuwi Deni tapi diceluk percil ya ora tau nesu. Oh iya. Wong ya beda-beda. Dikondangi kuwi Pak. Lah kuwi sapa ya mangsamu? Lah awakmu dadi percil kok bangga kuwi lho. Lah ya bangga no. Bangga piye? Penyakit lho demam berdarah. Wis ngerti ya awakmu kena penyakit demam berdarah. Umume kuwi rak ya Isin ngono. Nyamuk kuwi dipangan kodhok. Nyamuk kok iso anakan kodhok dipangan nyamuk. Ngono kok bangga. Ayo. Lah nek dadi dagelan kondang kok lara mung demam berdarah. Salah isin, lara kok ring. Lara iki mbok sing langsung sing dhuwur pisan. Apa? Jantung koroner. Amin, muga-muga awakmu. Aja. Lah iya kok rumah sakit. Kene wis pernah liper. Sikil iso kaya pedhot ya. Lah Wis wis gua mulai Aku tenan anu wis tanda-tanda. Mbah. Ya. Mbah. Wis karo lungguh. Lah iya. Iki tak eman. Aku tenan Mbah. Iki Wis pengajian ben terus ora usah melu. Ngarepku jangkrik. Oh iya pancen ya santri Aku tenan Mbah, ndek kenane Mbah. Piye? Kan trombosit to. Demam berdarah lah trombositnya mudhun. Lah kok trombositku garek 40 to, Mbah. Baik. Wah, yo empet-empetan aku rumah sakit ditekani sapa kliwer. Kliwer. Tapi gak pengen nyusul kaji dita atau apa? Ora. Mas aku yo mau nang mbahne rumah sakit 10 dina aku rumah sakit, Mbah. Lah kok ngomongi aku? Nyapa ngomong yo rapi rono. Nggawa murono paling nganggur sing kecut ae lho. Mana kliwer. Ya apa kliwer ya Ora paham aku. Sri to? Sri liwer. Sri ndasmu. Kowe tak omongi aja tau jenenge duwe penyakit demam berdarah kowe. Panas sih lho 4,4 aku ndek iki tak omongi. Lah iki lho dikek godhok kopi umup. Masalah 4,4 ora usah tuku kompor gas lho kuwi apik kuwi. Mari ngono, Mbah. Bahasan panas adem panas. Heeh. Bojoku lan ning kiwaku. Heeh. Ndelok nyawang bojoku kok wayu men. Ki kok lak sangko wae aku enek apa-apa lah bojoku tak tinggal kok rabine aku ya. Pikiranmu sampai tekan semono. Langsung kelipat. Sehat aku. Alhamdulillah. Sing marasne sapa berarti? Bojoku. Lho. Jarene awakmu sehat, bojomu ra penak. Sing ngomong ra penak sapa anake 5 ra penak piye to masamu? Maksudnya iki awake iki rada rumba-rumbu iki lho. Sing ngomong ra penak iku. Kok sing lara ki aku kok rumah saku. Tenan, Mbah, tak omongi tenan sampean. Iya ya. Hati-hati aja nganti lara sampean sehat terus Mbah. Ya, amin. Amin. Wis awakmu semono go. Ini adalah penyakit yang terakhir. Amin. Jo sampai lara neh. Tenan, Mbah. Aku nanti pengen ngomong karo Probo, awakmu iki meeting wong melimo ki engko. Apa nih, Mbah? Meeting napa? Kayane perusahaan ae lho meeting barang. Meeting badhe wonten acara Mas tapi to, Mbah? Alas kanggo kepentingan dulurmu lanang kalau. Pokoknya acara bar, Probo, kae anak kodok, Sedep. awakmu karo aku engko. Penting iki. Rapat. Gak Lah dengenane rapat rane mangane. Ya sing penting iki kebersamaan. Iya kebersamaan. Ora mangan sing penting kumpul ra kumpul sing penting ra mangan. Luwe lho, Bro. Ngono ya, Mbah? Ya udah, Mbah. Ngajine teko ndi, Mbah? Terusno, Mbah. lah nyapa wis teko kok aku ki lho. Sampai ning kono malah kaya tukang son lho. Ya ben wong aku ya anu sebelah. Maksudnya lo ngajine ki lho isine apa? Aku ora tak ngrungokne lho, Mang. Sing diseni sapa? Mas, yo iki to iki. niki wau lho, Bah. Kok angel men to ngomong karo. Jenengan lek Jajal tekono. Isine pengajian ki apa? Lah sing ngiseni ya sapa? Ngaku ora rumangsa ngiseni kok. Lho, tulisannya ndi kok gane? Kuwi lho, Mbah. Bersama Mbah Yai Gendeng kuwi lho, Mbah. Kan ya kudune ndandake ning kene iki metu isine to, Mbah. Mulih kuwi ben gawa oleh-oleh. Lah ya ngono. Ora mung ndelok tok ning mulih iki nggawa oleh-oleh. Kuwi jenenge ndelok pengajian, ngrungokne pengajian. Paham? Diomongi. Lah iya. Lho malah nyeneni. Mbuh aku bar loro gampang nyeneni sapa-sapa aku. Tenan aku. Terus apa? Tidak terus ya, Mbak. Terus apa? Jadi jaluk nak
jalukno tisu Prabowo janggo Lah tisu. keringetmu kuwi lho. Lah iya. Kuat ora? Alhamdulillah karena iki wong keringetan ini kan loro. Napa? Ana kalane siji wong keringetan iki sehat, Nggih. ana kalane wong keringetan iku mergo gak. Cil, kowe anu gliyeng-gliyeng apa ora? Heh? Gliyeng-gliyeng ngono Enggak. Ora ya? Aman-aman ya, ngono aman. Enggak, aman, aku aman. Aku pura-pura diri lagi aman aku. Ki ora? Ya, ya. 50. Sakit matamu. Jepuk itu 50. Oh, ngitian iki. Wes ndang ngono munggah kabeh. Dan aku sing delok. Lah jenengan teng andap lho kula masa munggah. Lah kene los ya, Bro, apa tahu awakmu ndelok aku ngaji ning dhuwur panggung. Duh, ora percaya ndik ngenane ora. Geger wong Magetan. Kok geger piye? Lho, Mak. Mengajine ning Magetan. Lah kok dawake malah ning Ponorogo. Iki lho. Waduh. Waduh ora Magetan kono. Umum apa ora? Gak umum. Ora umum mbok rungokne kuwi lho. Wis ora umum rasa harus dirungokne kok rumah. Tapi sampe ning dhuwur aku karo Gusin ning ngisor apik lho, Kang. Ya apa? Njuk ketok. Aku karo kene. Malah kok delok dangdut ta. Wong edan rumah saku. Ayu-ayu Acarane apa, Mbak? Mbak Acarane walimatul khitan. Kitan, Oh, oh. sunatan. Sunatan. Tok cukli. Apa? Potong pucuk lingkungan. Aku tewas Kaya jeneng rantang. Cina. Daya tong cukli. Ngono, Mbak ya. Heeh. Ya ditungane sesunat Mbah sehat terus, Mbah. Amin. Dadi bocah amin. sing pinter. Amin. Nek ngoten Mbah nggih. Iya. Migunane marang nusa lan bangsa. Tanganmu Mikul dhuwur. Mendem jero. tanganmu ngene nyapa? Sasirku aku. Cil. Gliyeng-gliyeng dah. Klieng matamu. Nek gak kuat lungguh, nek gak kuat lungguh. Wes to nyantai, weh. Kowe ngaji wis los, ya toh. Mulai nyanyi pasrahne aku. Lah nyanyimu karo sapa? Ya iki. Lah iki grup anyar iki. Grup apa? Ah iki jenenge sapa jenenge? Lah lah karo grupe ora apal. Kenal ora iso. Saiku Poel iki. Bolo iki masamu. Lah kok ngece karo kancane iki. Saiku Poel, boloku, Bro. Awake dhewe paling gak iki kolaborasi karo Mbah Gendeng. Lah kolaborasi apa? Mbah Gendeng bocah apa? Velocity. Ngawur kowe iki. Ngawur kowe iki. Ya maksudnya iki ngaji bareng ngono lho. Ngaji bareng piye? Siraman rohani. Nah. Dadi Sing nyiram sapa? ya sing nyiram yo bae no. Jeremu rohani. Lah Nyapa Mbah Gendeng kok nyiram iki lho? Paling gak iki Mbah Gendeng ngekei tausiah, awake dhewe ngekei dorongan. Sing disurung sapa? tausiah Kaya rumah saku kok tak. maksudnya bae. Ya ben bae kuwi sing tausiah hiburan kuwi awake dhewe. Lah iya. Ora usah ngeyel to kowe iki. Lah Mbok wis nyantai lho, nyambut gawe nyantai apa ning daleme Mbak apa? Mbak yo ha. Gancli. Paham bolo dhewe rumah saku Oleh nyambut gawe nyantai piye? Mbok tinggal loro 10 dina kene kancane bosok e. Ya ora masalah. Dagelan kondang mrene. Amin. Amin. 10 dina diimpus kok. Dimpus bangga ya. Ya ora masalah. Lah nggih jenengan kan Gak pancen menungso iki nek ana titi wancine to he. Cik, Kuwi lho, Mbah. Ya Sing toh. nate kono iku lho, Mbah. Ora enek sak suwene wong kuwi neng dhuwur Nggih, ya toh. dhuwur. Ya ora enek sak suwene wong kuwi neng Ngisor. ngisor. Lah ya ngono to. Sosok iki Akhire ngombene teko. nggih. Damel tombo malaria. titenono kuwi. Tombo. Titenono kuwi telu tok aku ndi? Oh tombo malaria. Lah iya. Oh iya, lah kok telu tok. Iki bagiane ning ngisor, manggone Lah ning iki ngisor. bagiane sing ning isor. Pun mboten sak ditambahi, mboten sak. Pun mboten usah, kula pokari mawon selesai. Leh, kuwi gene bae lho kuwi. Endi aku tuku ning mburi. Mbok mau ning kene siji. Aku tuku ning mburi. Aku tuku ning mburi. Rungokno. Mo. Tapi niku wau bangga lho. Mbak. Keterangane ngene, Dam. Nggih. Filosofi klambi kan wis digamblang Nggih. nih. Ana kalane menungso ki ning ngisor, ya ana kalane menungso ki ning dhuwur. Lah ngono to ya. Leres. Iki sithik ngaji, lah ngono to. Nggih. Nalikane juraganmu lara, kuwi ning ngisor apa ning dhuwur?
Isor. Ning isor, kepleh to. Nggih. Kepleh. Ngene. Ya to? Ya kena ra Ya kuwi ngertenono nek awake dhewe iki sakjane menungso. Nek ning dhuwur awak sehat, awak waras, rezeki lancar, tanggapan akeh, nyanding bojo, nek nang isor iki wis ora iso apa? Eling ngono kuwi. Pas ning isor ngono kuwi. Mulane diomongi cah enom kuwi dirungokno. Dhisik tak tunggoni kaya ngono, ndah nek tak tinggal mati sok piye. Mulane manut karo cah enom. Iya iya. Aja keceh ae. Tem. Omonganmu gak kualik to. Lah sing ngomong ngono iki biasane wong tuwek nyapa kok wis wong enom. Berarti kualik. Kualik. Mudune aku tak ning dhuwur. Kowe ning isor ae aku lak kena bergremis ku lorone. Kowe ora ngerti sejatine percil to. Sejatine Kuwi ora oleh kenek banyu. Nek sampe percil kok kenek banyu, kuwi malih dadi apa? dadi kodhok. Monggo Mas. Nadane Mas. Ojo Kerja. Sewatek bolak-balik lunggah-lungguh. Gerake aja emosi, gerake aja akeh-akeh sih. Boloku lho, Bro. Oh iya. Saiku poel. Boloku. Rumah saku. Ojo gatek nek rumah saku. Ayo nebang. Mas. Ya, helm. Apa mak? Edan. Ya edan ora apa-apa edan marang Gusti Allah ora. Amin. Wis. Minor. E minor. Ya wis. Oh, kuwi nggo topi ngono to, Mbak? Walah. Jagani iki mau nak udan. Oh, ya jadi ya pantes. Pantes Liane kono ya ora pantes ngono. Pantes si tok-tok iki sak Indonesia, sak donya. Aku bukan nyanyi apa iki? Sembarang. Nah, mayor we Mas, mayor. Oh, mayor. Duh sayang ngapuntene saestu bakal tau bayake mbok kepiye carane. Nyapa? tresnaku. Piye ta? Iki ngaji ya nyok malah nembang ngono anu lho Mas aku. Lah iki lagune bojo kowe. Winganane kolaborasi. Oh, Ya iki lagune anu sing anu pop-popan sik ambiaran sik lagi engko ganti sholawat. Dadi anu jamaah iki ben gak sepanen. Aku tak ning kene. Winganane bojoku yo nyanyi kuwi apik lho Mas. Apik piye? Do sayang ngapuntene saestu yen aku check out Shopee sedina ping 7 tapi ojo sumelang aku wis usaha ngutang ning bank plecit mengko sing bayar sampean terus tak balesi Bales piye akhirnya? do sayang pancene matamu Ya aja ngono. Karo wong wedok ki aja sok kasar. Kuwi gak anu to iki. Mbane aku koyo ning kene koyo jin ya. Duh, wis iki gaya piye wis los. Memang ada kalanya seperti ini memang penting. Iya. Ora apa ya. Ora apa. Kalau kena gremes panas teh awak. Ngono kuwi awakmu karo ngomong. Wis ora. Ora. Gak. Terus piye? Ku kasih satu permintaan. Ku kasih satu permintaan. Apa permintaanmu? Plontos? Apa? Lah Jime kok malah kaya kene? Ndase kaya onde-onde susi saiki. Jane jine sapa? Minor. Minor. Jajah. Kalamun qadimun layu malu samau inda jahli wa hairati. Sabra. Kaula cilik suwal katon. Hei. Kula cilik. Ndi wong iki?
Ya ampun. Yang malah lugu ning kono iki lho. Rumah saku ngilang iki, Wong. Mboten kok iso ngilang, Mbak. Oh sing bener kaula cilik to. Kaula cilik. Wis nyanyi percel wong wis cilik, kula cilik. Lirike mau ya, Kak? Kaula cilik suwal katut terus suwal katut Suwaligus gendeng. ngawur masaku ngawur masaku Kawula cilik padha nelongso sandang pangan dikurangi kaum wanita diperkosa kaum priya kadha disiksa akeh wong kerja bekesa ngorbanake Cina Kata-kata masa kata-katane Aja dawa-dawa. Kata-katane kakean kuwi iki. Jajal piye? wong kerja beksa ngorbanake sanak batih lan tangga Walah, sanabate la tangga. saking wong Jawa kang ngatong bondo sebab edan marang bondo alamun qadimul layu malu sama qalbi inda jali wa hairati awakmu nggih sak RDW kanggo masyarakat iso ora? Ibu-ibu. Heeh, kanggo ibu-ibu, bapak-bapak masyarakat bapak-bapak, yang hadir siap. jamaah semuanya. Siap Mas. Karo dulur jo seneng tukaran. Karo tangga jotos-jotosan. Bener, awakmu kaya pinter. Urip. Awakmu bar mondok ning rumah sakit 10 dina lho saya pinter iku lho masalah. Mondokmu bayar piro? 10 dina? Rada nyedhek rene. Piye? Tak idoni kowe. Kuwi aja mbok jarak to iki. Lah winginane sombong lho, aku lho mondok. Mondokmu paling ning ndi? Aku ning Aminah lho bayar 10 juta. Lah dene kan mondok bersalin. Terus Karo dulur jo seneng tukaran. karo tangga jotos-jotosan. Urip ning donya mung sepisan. Ayo padha karaoke. Ayo padha kabeh Dinggo Solawatan karaoke. Malah kalian lirike lho lali. Ngawur iki. Ayo terus. Ayo karo Ayo karo apa karo Mas aku. urip ning donya jo kakean dosa. Kakean dosa nyemplung neraka. Ning neraka mengko diapakno. Jeng neraka ketemu rondo. Ning neraka kowe disiksa. Siksane apa ae umpamane sing nyolongan Diketok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan disuwek cangkeme, sing seneng zina nyapa ta Pak Mandeg Padha ngarepe mau lho, padha ngarepe mau. lha ngarepe mentolo sing mburi ra tek mentolo aku. nyapa ra mentolo Lah, wong anjing siksane kuwi Iya, jajal ayo. digawe yo kuwi lho Jajal ayo. siksane neraka ya to sing nyolongan Diketok tangane, sing ngincengan culek matane, seneng rasan-rasan disuwek cangkeme, sing seneng zina iki lho. buat Iki sapa iki? Iki lho. kaya dicowethane Iki iso cuwetho. ngomong apa tak kuwi mau masa jadi ketok buanter. Lah kok iso diketok puyuhe? Ngawur kuwi arep dhewe. Wis arep dhewe buanter dhewe. masa burung puyuh ora nyapa-nyapa ya di melut berdosa Lah iya. masa ibuke ning ngarep iki lho Anggap ama aku ora mentolo lho kalau banter dhewe to. Ya wis ngono kuwi lho, Mas. Heeh, masalahe koncone saya iku wel. Well.
Boloku iki. Terus nih solawatane. Anu, dongane sing duwe gawe apa ora? Iya. Sing duwe gawe. Mbok Sapa? Bapak Kancele. Sing di Jenenge asline. Jenenge asmane. sing di Duwe gawe Bapak Jumingan. Pak Jumingan pancen apik ten. Hei, Jumangin. Jumangin. Keterocoan dadi Jumingan iki lho. Keterocoan dadi Jumingan. Kowe senenganmu bolak-balik kuwi. Lah masalahe sing nulis saiku poel iki lho. Wo, lah wong macamu kualik. Lah piye? Jumingan. Iki nek diwalekno Jumangin. Oh, iya. alah. Tulisanmu sing kualik. Pak Jumangin sing Iya bener. Jumingan apa Jumangin? Jumangin. Alah penak gancele lho penak. Mbok Yo, sumpah. ben akhir wis Pak Gancele. Gancele. Sing duwe gawe Bapak Kancele didongane panjang umure. Bu Yohana kuwi bojone Dongane Jaluk duwike. ngawur maksud ditungane kok njaluk duit. Akeh rejekine. Iki ora mung aku kowe kan nenek Mbak Probo. Heeh. Bene nembang kok jero, kok nembang bareng wong papat. Oke. Ya ora? Oke, berarti kuartet. Lah baik. Baik dijak ora? Nunggu genset. Ora ngono, awakmu sia-sia karo Gentenan. Oh iya. Oh gentenan. Gawa semangka dicampur es teka-teka ku nggawa dorpres ngombe konidin kabeh siji Pak Jumangin kathah rejeki. Amin. Gawa semangka dicampur es teka-teka aku nggawa dorpres ngombe konidin dicampur siji Bapak Jumangin kathah rejeki. Saya utusan dari Bapak Gajle. Bapak Jumangin. Pak Jumangin. Bapak Jumangin ini ada surprise dan doorprize untuk para hadirin Jamaah. yang Jamaah. ada di sini nggih. Dipilih. Sik bos degane teko bos. Ngriki mawon. Aku susu ning dhuwur enggak penak. Nggih, ngriki mawon. Kene aman ngisor kene aman sih. Ning dhuwur ana ngombene belas iso. Iki lho. Lah kene ning ngisor koyo warung apa Ya enek. ampun. Anu pop mie Mriki man. Kon mriku mawon. kalian pop mie soto nggih. Nggih. Bu nek saged anu Indomie damel ndok nggih, Bu. Weh piye aku koyo Gus Gendeng puro. Lah mbok kira restoran kok iso ana Indomie sing kopi matamu ya. Lah kabeh enek lho. Sabar yuk. Yo gak perkara sabar. Doorpress ge sapa? Ini doorpress untuk para hadirin dan jamaah yang hadir di sini, Bos. Oh, Dari sih. Bapak Oh, gitu Jumangin. Tapi enggak cuma-cuma. Enggak lah. Pokoknya Kan kudu nanti ditunjuk maju. ditunjuk maju boleh, terus ada pertanyaan dari jenengan-jenengan itu, terus Oke, dijawab, dapat hadiah ini. Oke, siap. Terus ada request buat peladen nanti. Apa Minta itu? peladen maju dua terus kayak ono pertanyaan. Kayak ngono. siap. Oke. Iya Berarti dong, mulai sekarang kita pilih dulu. boleh. Berapa orang? Ini ada 8. Nanti jamaah Mas, jamaah dikelompokne, dikopiok, dipilih 8. Terus Kok sik jamaah kok Kok dikelumpuke dikelompoknya di di kopiok itu loh. Tandane kacang. Paling enggak itu ditunjuk atau tunjuk tangan yang mau maju ke depan. Kalau Enggak tunjuk masalah. tangan itu malu Adi. heeh. Oh berarti ditunjuk aja bos. Ditunjuk aja sapa sing bengoke banter engko Dikepruk. Maju. dikon maju. Maju bos. Nadane coba E minor. minor. Oke. Samono. Wes. Saiku udah Malam ini. malam dasmu. Tapi nadane Apa aja malam terakhir. Rokok ta'aina ya sauq
Kuwi apa kuwi? Nembangmu apa kuwi mau? Solawatan. Solawatan. Lah aku minor, coba minor. Lah lek iki lho mesti iso. Minor, A minor. Beredar sang bumi mengitari matahari. Solawatan, bos aku minta solawatan kok dangdutan. Sapa? Sampean. Aku pengen dangdutan. religi paling gak yo religi temane yo religi Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur uga gawe becik. Kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga sedulur gawe becik. Kaping papat anu Dasi, Bu, sini Bu. Marang kaulane. Yang berangkat. Alhamdulillah. Sallu ala Nabi Muhammad. 1, 2, 3, 4, 5, 5 bos. 5 kurang? Kurang 3. Kurang 3. Oh terus kurang 3. Oke. Yang sana oke Bu Eke. Beli. Dua lagi. Pokoknya ibu-ibu khusus ibu-ibu. Ini satu lagi. Nah, iki ora iki Bu. ayo kurang satu. Mungkin yang belakang. Halo. Sebelah kiri ada yang Sebelah kiri. Mau? Sebelah kiri, sebelah Monggo. kiri. Perwakilan Monggo, Bu. Oh iya, ini rak ketok iki. Monggo. Oke. Monggo. Kowe mbae kowe. Mosok dipek gondrong Udang kuning iki rupane. Monggo. Udang kuning sing di. Oke, siap. Nah. Maju ke depan, agak maju ke depan. Agak maju, Nanti Bu. mboten Nuwun semen. sewu, Oh, maju, Bu. Oke, sampun. Oke, Oke, alah. Duh. Alah. Alah. Lah nyeprot. Brot wis. Oke, mboten napa. Dari sebelah sana dulu. Oke. Paring asma sinten? Agak maju sini lagi Bu, biar nggak kena air. Maju. Oke, maju le, mele. Sini, Bu, sini. Kersane mboten kenging Maju, toyo. Maju mele. Goblak ndut Pak sikile Pak. Bayu ndure apik isore. Ngriki Bu, amit nuwun Maju, sewu. maju. Jadi ujian. Lah. Mriko bareng asma sinten, Mbak? Mbak Femi, Mbak napa? Mbak Femi, Mbak Femi. Nggih. Oh, nggih, dalem sang pundi? ringin bagus mriki. Oh, ringin bagus mriki. Nggih. Oh, celake Pak To, nggih. Nggih. Pak To sapa? Alah, mosok sak ringin bagus ora jenenge To. Rumah saku lek kenal wong kene. Wis pokoke diawur ya wis. Anu nggih, nuwun sewu, Mbak Femi mriki wau kalih sinten? Kali yogane. Oh, kalih yogane. Nggih, nuwun sewu, mriki kula kalih yogane. Nggih. Pertanyaan kula setunggal. Nggih. Mangke dapat hadiah saking Bapak. Mangin. Nggih, Pak Buk anu Bungkel. Nggih. Oh, ngomong ganclen nek. Enggak. Nun sewu, mriki wae kan kalih yogane. Nggih. Jenengan piyambak kalih tiyang kalih to? Nitih napa sepeda motor to? Jalan kaki. Oh, jalan kaki. Nggih. Oh, celak mriki to berarti? Celak. Oh, nggih, nun sewu, pertanyaan kula namung setunggal. Penyanyi jaler niku namanya sinten? Dereng kenalan. Dereng kenalan. Dereng. Lho, wau kula pun matur to wau teng ajeng kok sinten namine? Sinten? Sapi poel. Ketambahan lho, Pak. Ngawur kowe, kayak ngawur. Ketambahan nek sapi ngawur kowe. Kowe ngawur kowe. Niku menungso lho. Oh, jenenge saiki iso teko sapi poel iki lho. Wow. Diwarai tiang-tiang. Wow. Ngawur kowe rumah saku. Saiki jenenge tambah saiku sapi poel. Mosok ditambahi sapi. Nadane minor. Karena kan sing tak tekoke kan kleru. Malo, sing malo. A minor malo. Kaping telu asik ing bocah Cilik-cilik. uga marang Sedulur. uga gawe. Becik. Wes, cukup. Ya. Bon. Iku nggih. Nggih sami-sami. Penak kowe takon aku iki penak wis ora usah sing angel-angel. Sing go entuk. Nggih, nuwun sewu. Ingkang nomor kalih paring asma sinten, Bu? Bumi sini.
Misini. Misini pidalem saking pundi nuwun sewu? Losarjo Sumbragung. Losarjo Sumbragung. Oh, Projo Sumbragung. Mriki kok kalih sinten rombongan? Nggih, nuwun sewu carane masak soto pripun, Bu? Dalam Mesti saged ibu-ibu mesti saged. Ibu-ibu biasane masak. Carane masak soto ayam niku pripun? Masak soto ayam. Nggih, sing sepindah menika sing ditandak napa riyin? Nggih sing ditandak nganu riyen wajan. Nggih, leres. Nggih, terus nggih. Bu. Nggih, terus rada cedhek rada. Ngaten nanti disukani daya, bumbune sampun harum dimasukkan ke manci. Bumbune napa Bumbune napa? mawon? Brambang, bawang, kunyit, kencur. Cur, lemak daging kayu legi colok kecap. Laos. Terus sering. Nggih, terus Terus disukani tomat, sukani roiko, nggih Royko. garam, Nggih, jam salam. Nggih micin, nggih nuwun sewu. kalau sukani satu gede. Lah iya, lah iwake ndi ora bomplong-plong. Ayame, Mbak. Ayame dinapane niku. Iwake ning ndi? Iwake diceplokne terakhir. Nggih. Lah pun dadi soto dimaam keluarga leres. Oh nggih bener nggih pun. Kowe enak irem pertanyaane. Nah, wis ora usah takon sing angel-angel. Nun sewu. Sing ndi urutane? Maju. Maju. Alah malu, alah licin Paring licin, asma sinten? alah licin. Paring asma sinten, Bu? Ponila, Nik sinten? Ponila, Ponila. Ponila. Pidalem saking pundi? Saking ringin bagus. Oh, mriki mawon. Nggih, nuwun. Mriki kok kalih sinten? Kalih garwo. Oh, kalih garwa. Nggih, Bu. Menika gula niku sakniki sekilo pinten gula? Gula sinten pinten sekilo? 16. 16. Minyak kita menika pinten sakniki? 17. 17. Uyah. Uyah pinten uyah? Pinten, Bu? 3.000. Malah kok yo ngerti ngono lho, yo engke mako-mako. Ampun. Pertanyaanmu ora berbobot belas iki. Lah kowe tak apa to jajal tak kok. Matur suwun nggih Bu, matur suwun Bu. Matur nuwun Ibu. Sing ngene hubungane karo beniki kok Ya sing jajal mau kowe tak masak kok. soto sing regane gula. Jajal kowe tak kok. Ya kudune pertanyaan kuwi sing rada berbobot. Bobot. Ya jajal ngono. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam. Paring asma sinten? Nama asli napa nama panggilan? Lah. Ki Iya tunggalane berbobot, gacel iki kan. Enek panggilan. Umpami nama asli sinten? Ibu Rubiati. Ibu Rubiati. Nama panggilan? Mati. Oke, Wah, Mak. beda mati tok to. Oh, alah. Iki Kan nenek mae. Iya. mesti bakul sego pecel. Iya. Rujak. Bakul rujak, Bos. Rujak, Oh, rujak. Ah, Mati. kepitale ditambahin kok. Nggih, Sepi. Alah gampil. Nggih gampil. Anu saking pundi, Makti? Saking Kediri tanggane Guse. Oh, alah Nggih, nggih, celake. nggih. Baik. Mriko. Endi? Kono lho kok. Lah ya rono terus rono lah ya iso to. Desal tak kok mopo sing berbobot. Pertanyaane paling gak sing berbobot. Kula pun bobot Kuwi lho bobote ora sangang sasi pisan. Jenengan Telung sasi pisan. berat badan pinten, Bu? Urung ditimbang tekok. Dia mau ragem tekok dhisik tak timbangi. Lah, bongko kowe. Catatan KTP biasanya wonten Ora tau ndelok KTP. mboten? Ora enek KTP kok timbangan bocah pekok Ya, kowe. ya saya tak fotokopine nggih utang Bang Plecit. Lah. Aku rujak ngono iki lho Mas Bang. Soalnya ya mingguan ya hari. Tekok sing apik. Bu, Nggih. pertanyaannya nggih Bu nggih, tolong dijawab. Dor. Sinten asmane garwa jenengan, Bu? Pak Nur Datin, nah niku. Pak sinten? Pak Nur Datin. Pak Nur Datin. Betul. Kowe iki lho takon nopo? Jaremu berbobot, lah jenenge bojone dhewe ku yo ora arep jawab. Hei,
berbobot orane tergantung Pak Nur Datin iki nek ngangkat iki lho. Iya iya. Ya. Nggih Bu, nggih. Nur sewu madhap. Matur Siap, siap, suwun. siap. Matur suwun. Matur suwun. Panjang umur, Amin, banyak amin. rezekine. Amin. Damel Pak sinten Pak Nggih. Pak Pak Ganclek. Ganclek. Nggih. Wajan lho mati, lho mati rumah sana. Oh kowe ngono ngono gancil ora penak. Marah iki sampeyan lho. Sampean kuwi lho. Jangan kelak liwat omahku tak cegat sampean. Nah, syukur. Tak mbok cekat yo balik. Dicegat kuwi ora arep diapa-apane lho, Mas. Arep nunut ning Blitar. Oh alah. Ya. Mati, dungane apa? Gede Pak Gancil mati. Matur suwun Pak Gancil, semoga panjang umur, Amin. banyak rezekinya. Amin. Semoga yang disunati menjadi anak yang soleh Amin. kepada kedua orang tuanya. Amin. Yang disunati lho ya. Yang disunat mati apa disunati mati? Disunati Masa Pak mati. Gancil nyunati sapa? Disunati mati. Yuk, yang selanjutnya namanya siapa? Namanya siapa? Bu Lilis, Rumahnya mana? Ringin Bagus. Betul. Ya, lho. Betul, gasmu takone Iki pertanyaane iki lho. Urung pertanyaan to. Awakmu pertanyaan takono-kono. Mriki wau kalih sinten, Bu? Kali bapake Abot iki. Kalih bapake numpak napa? jalan kaki. Jalan kaki. Lah rumahne pundi wau? Mriku ngajeng niki. Majeng pundi? Ngidul. Loh, omeh madhep pundi? Madhep ngidul. Bener. Oh ya bener. Gumun. Wis aku mau. Wis Termasuk penak men ya bener lho. Omahmu madhep ngidul kaya penak. kok kuwi wis termasuk pertanyaan. Pertanyaan kan dijawab. Kan dijawab. Kan dijawab. Omamu ngadem di ngidul ya bener. Rugi tenan. Panitia bengi iki rugi tenan acarane. Lanjut. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam, Mbak Asmane sinten? Ratna. Mbak Ratna. Dereke Pak Jumangin napa pripun? G. Nggih. Nggih. Ngriki wau pun pipis. Ampun. Alhamdulillah. Kesehatan, Bos. Kesehatan. Kesehatan Adek. Bahaya. Wong ora iso nguyuh ya operasi tenan Adek. Betul. Sik pertanyaan lho, mriki wau pun pipis betul. Iya bener. Awake dhewe rene Berarti bae. nak rene pipis bener. Pertanyaan lembut takoni pipis urunge iki lho. Lek gak iso pipis sing mbayari sapa lek kena Tanggung penyakit sing jawab tanggung jawab sapa? sapa? Lah bener pertanyaanku pun pipis pun ya wis bener. Pertanyaan Hubungane pipis karo Pak Gancil iki lho apa? Ya enek. kesehatan, Bro. Kesehatan. Sunat toh untuk memperlancar itu juga. Nah, aja kaya padeku gak iso pipis kencing batu. Wah. Oleh pirang wulan iku terus Akhirnya gak terus iso dadi gagal ya kae. Iya. Terus dicor karo semen. Watu kok iso dadi gragal. Kowe tak bene diawur ae. Iya. Assalamualaikum. Maju Bu, maju. Salam. Iya. Paring asma sinten? Mbak Hernani. Mbak sinten? Hernani. Hernani. Oke. Bapak bareng asma sinten? Nur Hamid. Oke. Ora teko kuwi. Durung. Beda. Apa kok bener rumah aku. Pidalem saking pundi? Ringin Bagus. Ringin bagus. Ringin bagus, Bos. Ngajeng griya wonten apane jenengan? Ngajeng griya. Wonten apane? Wonten apane, Bu? Ajeng griya. Nggih. Enten dalan. Dalane. Terus lawange cate napa? Bener. Wis jos desain rumahnya wis jelas, Bos. Omahe dhewe. Jenengan nuwun napa? Nyuwun sangu napa kathok? Duh, Oh, sampean Loh. nek disangoni ra kathokan aneh lho. Wis kuwi ae lho, nek kuwi ana duwite kuwi nang jero kuwi kok masalah. Niku pun anu wonten isine teng jero niku napa, Mas? Wong iki disyukuri oleh apa kudu Sami-sami. bersyukur. matur nuwun Ibu. Matur nuwun Bu Arani. Nuwun. Nggih lho, anu jenengan lenggarian mawon mangke kersane. sampun. Nggih. Pun sampun diaturaken sedanten menika nuwun sewu ibu-ibu matur mbah nuwun nggih. Pancen ya awake dhewe iki Sudah ya semua, Bos. ngene iki ya ngibur ya ngekei rezeki kanggo Beberapa para orang yang jamaah. beruntung. Nyenengno lho ya, Yo, iya, ibu-ibu toh. kene jamaah kene masalah. Saling nyenengne wong kuwi ya termasuk ngibadah. Sing mburi. Aku ndi? Sorry bro. Sorry. Maju, Bu, maju, Bu, Maju monggo. depan. Oke. Nyanyi, joget, puisi.
Oh enggak Bu, pilihan. Beda. Ini kan sesuai dengan tema tanggal 10 November Hari Pahlawan. Hari Pahlawan. Apa badhe puisi saged? Puisi pahlawan nggih Bu nggih. Napa betul saged kula apa ki jenenge? Contoni, Bos. Contone. Nggih saged nggih. Nggih. Pahlawan ini kan hari pahlawan Bu. Pahlawan Bu nggih. Nggih, ngaten nggih. Pahlawanku, dia adalah suamiku sendiri. Oh, pahlawanku setiap hari kamu pulang malam aku sentai. Ngaten nggih Bu nggih. Betul apa nggih? Iku contohnya sing Contohnya sedikit. mboten. Puisi nyanyi joget amun joget lah. Puisi nyanyi nggih. Nyanyi nggih. Napa? Nyanyi saged. Mboten. Napa? Napa? Goyang. Bengok saged bengok. Bengok saged. Nggih, bengok mawon Bu. Jenengan bengok mawon, teriak mawon. Jajal, cekakno mik ben bengok sampean bengok mboten saged. Mboten nate nesu kare. Mboten nate. Jenengan berarti sabar no, Bu. Piye wong iso sabare kaya ngene iki ya ampun. Wong golek kaya ngene iki lho, sabar ngene iki lho. Iki lho bojone iki lho wis ireng nesuwan iki. Sabar bojoku. Sabar apa? Lah kae pas ditakoni Gus Gedeng kae yo sabar sampean yo nak. Sabar. Tekan omahku yo disone ini. Sabar bojone slentem sabar. Wingi dijak metu wong ora nesu. Lho, piye to maksudmu? Sabar bojone. Dijak metu wong kok ora nesu iki. Pegatan wis. Ora. Wong bojoku iso enak. Radi maju. Nggih. Berarti pertanyaan man nggih. Pertanyaan nggih. Nggih, saged nggih insyaallah nggih. Dipikir mawon, alon-alon mawon nggih. Diikhlasne mawon nek mboten wonten nggih. Mas. Kok iso diikhlasne iki piye? Lah sampai ra oleh. Lah nek sampai ra oleh ora tak ganti liyane. Kayak pertanyaan sing gampang-gampang, ngomong hitung-hitungan Oke. gampang jajal. 1 ditambah 1 Sama dengan 2. Betul. Terus 2 ditambah 2 Sama dengan 4. Betul. 4 ditambah 4 Sama dengan 8. 8. Lho, lah 16 endi? Nadamu lho, nadamu. Nadane kleru sampean. 1 ditambah 1. Sama dengan 2. 2 ditambah 2 Sama dengan 4. Oke. 4 ditambah 4 Sama dengan 8. 8 ditambah 3 ditambah 2 ditambah 4 5 6. Bisa, Bu? Pertanyaannya pena loh, Bu. Kemerecek. Apa nek kemerecek ki lho basa apa? Kirang fokus Bu, jenengan Sampeyan kudu fokus Bu kaya aku. Jajal takonono kaya aku. Kaya aku mau lah aku takon. 1 ditambah 1. Sama dengan 2. Penak toh, Bu? 2 ditambah 2. Sama dengan 4. 4 ditambah 4. Sama dengan 8. 8 ditambah 13 dikurangi 11 ditambah 31 dikali 15 ditambah 192 dikurangi 142 dibagi 2 ditambah 1 dikali 1554 berapa? Sama dengan 4. Betul. Lah bener. Betul. Sementing jawab, Bu. Sementing jawab, Bu. Pokoknya Nggih. sementing cepet. Sementing jawab, nggih. Hah? 1 ditambah 1. Dengan 2 ditambah 2 4 ditambah 4 25 ditambah 5 ditambah 4. Terus ada Berapa, Bu? dengan berapa? 34. Ya bener. Iki komputere rodok bosok dadi cepet. Matur nuwun. Suwun nggih. Hadirin sekalian, demikianlah acara Taman Kanak-kanak. Rumah sakit. Bagi-bagi hadiah Bagi-bagi rezeki door prize dari Bapak Tuan Jumangin. Rumah Jumangin, paham ora? Iya, Mas. Lah wis door prize wis dibagi,
kabeh wis do dibagi, awake dhewe wong papat kan rung nyanyi. Awake dhewe saiki ganti sing nyanyi, paham? Nyanyi sembarang manut D minor. Oke ya. Minor. Membiat mayon paman suarane gandeng belambiangan alah nyerambiai Nuswantara Banyuwangi kulon kono wetan sekara lan kedo lalasangkeun aring-aring biakal gedang campur sawi sampe gedeng muni iso dikiri ora biar tuluni sampeyan belambiangan biangan haring Nyapa kok semangat geget-geget di jamaah terusane iki lho. aja takon senang susah bisa tanah India ku melyaring Sari Nuswantara Taman Sari Nuswantara. gulu pedot nadane sama gulu pedot nadane sama yuk 1 2 si asik hey Yes, anu. apa bos? Lemes. Mbak Gendeng wis aku. Yo anu to, bae to. Wis, Bukan gantian, mari. Kursi. Duwene hiburan saiki ngajine. sampun, Mbah. kursi ini papan, kursi ini telung kas. Oke. Nyun tulung panitia kanggo lungguh sampean. Nah, Oh. kan aja. Aman. Ya. Keris. Enggak. Bismillah. Insyaallah. Jamus. Ayo istighfar bareng-bareng. Astagfirullahaladzim. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ger awake dhewe urip sak lumai bumi menggerbing langit jumbuh lir kadya filosofine berjil ana kalane menungso urip ana nang dhuwur ana kalane menungso urip ana nang isor aja bungah nalikane awakmu nang dhuwur aja susah nalikane awakmu nang isor bebasan lir kadya awakmu nang dhuwur sarwa cukup sekabehing rezeki kaparingaken dening Allah nalikane awakmu ning isor sobek panen elek tanduran elek sembarangane dadekne masalah sajroning urip sing darane masalah sejatine ora kok awakmu kekurangan ana ing babagan donya ora
sing darani masalah sejatine manungsa yen durung iso ngibadah manembah marang Gusti kang akarya jagat. Sing sejatine masalah sejatine nalikane awake dhewe urip durung iso ngabekti marang wong tuwa. Sing darane masalah sejatine awake dhewe urip ning durung iso memberikan yang terbaik kepada keluarga. Ger dosa minangka kembangin sakjroning uripe manungsa. Sepiro gedhe cilik dosa sing dilakoni Gusti kang akarya jagat jembar pangapurane nggih. Mula ayo bengi iki bareng-bareng njaluk sepura marang Gusti kang akarya jagat. Sepiro dosa salah sing wis dilakoni sak lakune uripe awake dhewe uga den sinapura dening Allah. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti nyuwun pangaksami sampun dangu kula ninggalke agami infak sedekah lan kitab suci, nyuwun tuntunan ilahi Rabbi, nyuwun tuntunan ilahi Rabbi. Astaghfirullah. Dosa sing dilakoni manungsa ana kalane lali marang agama. Dosa sing dilakoni manungsa ana kalane manungsa lali marang tatanan lan tuntunane Gusti kang akarya jagat. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan salihan. Ya Allah Gusti kang damel jagat kadang bilangi kawula sambat punapa coba punapa laknat istighosah lan mau sholawat, istighosah lan mau sholawat. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal khataya, Rabbi zidni ilman nafi'an wa
Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Allah Gusti kang damel jagat kathah bilahi menungso sam nggih napa mboten punapa coba punapa laknat ngapunten sanget. Ya Allah Gusti kang damel jagat kathah bilahi niku napa Nduk tak jaluk sliramu aja muk ndomblong mlorok nyawang raiku tok ya kiri ya. Halo sing darani bilahi niku napa ujian bencana nggih napa nggih iki napa nak mini dek apa cel jeneng cek bencana cobaan terus ujian loro ya Coba. punapa coba punapa laknat nek sing darani coba niku disandat karo wong sing uripe cedhak karo Gusti Allah. Makanya diarani coba. Ketika seseorang ahli ibadah sampean sabar, ahli zikir, sampean ahli wirid, jamaah iyo ketika Allah mengekei apa kuwi basa apa ya memberi memaringi ujian marang seliramu, ini yang dikatakan ujian cobaan. Kenapa Allah nguji menungso? Mergo Gusti kang akarya jagat pengen ngaweruhi sepiro bobot bebete imanmu marang Gusti Allah. Tanpa diuji menungso ki mergo uripe sak penake dhewe, sak geleme dhewe, sak karepe dhewe. Mulanya alah wis bosone murat marit terus Mas. Gendeng dilawan. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek menungso kira kayak ujian uripe sak penake dhewe. Makanya ketika Allah ingin mengetes sejauh mana kualitas keimanane menungso terletak di saat Allah memberikan ujian. Nalikane sampean diuji sabar, sampean diuji ikhlas, diuji sampean riman, iki lho bebasan iman sing wis mbok lakoni tumancep marang iman sakjroning dodone awake dhewe. Alhamdulillah. Ning nalikane Gusti kang akarya jagat parung ujian lan cobaan marang sliramu kabeh sing digedhekne kok sambate, sing digedhekne kok ngersulane. Ayo dipetani dewe-dewe ngir. Sudahkah iman dan takwa yang saya lakukan sudah mampu bisa menjadi Batman menjadi bukit. Jadi apa? Kenyataan. Ya kuwi mau. Lah iya, Mbah. Gitu, Mbah. Lah iya wis mau. Ya wis. Ya ta? Nggih. Heeh. Nek sing darani laknat niki coba napa Lanat. Nggih napa mboten? Mboten nggih. Nggih mboten. Aku sih bingung aku sih. Ya ngene iki lho Pak. Wis jan setel ya Cil ya. Setel ae dhewe setel aja. Ini padha tapi yakin kok sampean mulai tekan kene sampean waras. Amin. Waras terus. Walah sehat ya kowe. Sampean sholawatan aku ndonga. Nggih. Sepurane ya Allah sholawat sing donekne percil niki muga-muga sababiah barokah karomai sholawat. Amin. Dibyukne ning sampean kabeh. Amin. Siriku tak lebokne rono, siriku tak tembusne rono. Amin Allahumma. Amin. Sallallahu Nabi Muhammad. Saleh. Tekan dicil. Teko dilebokne. Dilebokne. Teko lanat. Coba lanat. Oh iya, laknat. Terus nih. Sing darani laknat itu adalah musibah, bencana. Musibah nggih. Musibah sing intine menungso kuwi uripe adoh karo Allah, gak mituhu marang ngersane Allah, ora manut mitu marang junjungan Rasul. Iku sing darani laknate Gusti Allah. Kenapa Allah melaknat? Mergo awake dhewe dadi menungso yang tidak punya rasa belas kasih. Nggih.
karo awake. Awake dhewe. Nggih napa mboten? Nggih. Sampeyan ki ngesakne karo awake sampeyan napa mboten? Mboten. Percaya. Bener kuwi, Cil. Heeh, ora tau. Bener. Nyapa mesakne. Lah iya. Lho. Ki genahe ngene iki ngaji karo wong gendeng lho ya. Alah nyantai ae to, Bro. Lah iya wis. Pak Bro Kowe kancamu dhewe ae. Damelas. Halo. Halo. Salam ala Nabi Muhammad. Sering. Menungso ki rata-rata wis ora tresno, ora seneng karo awake dhewe. Niku lho. Ketika Anda mencintai dirimu sendiri, nek sampean tresno marang awakmu dhewe, jangan biarkan Allah melaknat perjalanan urip dhewe. Ujian musibah demi musibah mbok alami. Kenapa ini semua balik nang awake dhewe? Ketika kamu mencintai dirimu sendiri dan tidak ingin dilaknat Allah, dibentuk dening Gusti Kang Akarya Jagat, nek sampean tresno marang awakmu dhewe, berarti sampean dadi menungso kudu gelem sregep Salat, sregep ngaji, sregep sholawat. sholawatan. Itu berarti kamu mencintai dirimu sendiri. nggih napa mboten? Nek Wis menungso gak duwe rasa tresno karo awakmu dhewe, aja nyalahne Gusti Kang Akarya Jagat. Nalikane besok siliramu nggir mlebu alam kubur digodho, disiksa, sapa sing nyiksa, Nduk? Malaikat no. Malaikat. Oke. Cil, Dalam sing nyiksa sapa le? malaikat. Jawabanmu kuwi padha karo jawabane jamaah. Lah terus piye? Lah iya. Ngene lho le, Cil. Piye? Anane besok nang alam kubur menungso tinemu siksa di dalam kacamata syariat, ketika ini salim parsing nyiksa sapa? Malaikat. Lah bener to, Cil? Kuwi nek sing tekok wong waras. Bener. Sing tekok wong apa iki? Gendeng. Ayo. Sing nyiksa hakikate duduk malaikat, ning sing nyiksa awakmu rungokno. Lah kok iso, Mbah? Lah, belum tahu dia. Belum tahu aku, Mbah. Ya, oke. Saya jelaskan dulu ya. Kamu merungokkan di situ ya. Ya, oke. Ngapunten, Nduk. Sing nyiksa tibake sapa? Awake. Bener nggih? Malaikat nyiksa sampean ki kurang gawean apa piye? Nggih napa mboten? Malaikat tidak sekejam yang kau anggap. Malaikat tidak sebengis yang kalian bayangkan. Malaikat tidak setega seperti yang Anda pikirkan. Ora. Sing gaplek iki yo awake dhewe. Dadi sing nyiksa kuwi sejatine sampean dhewe-dhewe. Sing nyiksa sapa, Gus? Sing nyiksa kelakuanmu dhewe, tanduranmu dhewe, polahmu dhewe, kelakuanmu dhewe. Rungokno. Bengmu. Walah. Paham? Paham. Aja mau ngaji masuk akal ora, Cil? Masuk Pak Gedeng. Nah iya kelakuane dhewe. Iya bener to, Cil. Kelakuane apik ya ora mungkin karo manusia. Nah, iya to, dadi roh to kowe. Roh. Jos. Nyantai, Bro. Nyantai. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Berarti sing nyiksa awake dhewe. Bagus. Perkara kelakuane. Bener. Lah sampai rasa-rasan disuwek cangkeme. Oh iya, terus sing ngincengan culek matane, sing nyolongan ketok tangane, sing zina Jarene iki ketok manuke. banter dhewe lho. Aku gak omong, gak bisa ngomong. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Pun niki lho bakune ngaji tholabul ilmi, artinya menambah ilmu nih awake dhewe. Sampeyan paling ditekoni sing nyang sapa malaikat. Lah yang ngono to, Nduk? Nggih. Lah nek sampean tanduranmu apik kira-kira disiksa apa ora? Mboten. Nek kelakuanmu apik disiksa apa ora? Ya ora mungkin. Berarti enak lan ora penake alam kubur, kuncine enak lan ora enake awake dhewe. Mulakno ayo nandur kebagusan sing apik, nandur kebagusan sing becik. Nek awake dhewe besok nang akhirat nang alam kubur selamat ti ora nemu siksa. Ngono yo nggih. Iya gitu. Halo. Iya. Wow. Ya Allah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad.
Sil jam piro? Ala kami nyantai. dangu, Mbah. Los. Sebelas. Los, Mbak. Masalah bismillah ya Allah. Setengah songo. Sampean wis nek genduk Prabarini wis. Sampean wis tau ngrungokne zikire gendeng judule Ridhone Wong Tuwa. Sing ndi, Mbah? Derek. Wis kalau nih sing kalau nih. Kan Mojokerto niku. Heeh. Tapi ora apal. Hafal lho. Wage pisan piye wong iki? Lah kan niku sing ngono tok. Lah iki. Oh, iya. Oh, anten gendeng. Oh, iya. Maksudnya iki kancane kan gak ero, Mbah. Karo, Mbah. Aku kan sepisan tok ya ora apal, Mbah. Oh iya. Sing Mojokerto ki to. Antek, Bro. Mojokerto. Wong iki omongi perkarane lak digodhoi kelakuane dhewe. Sing Mojokerto ki to, Mas. Mojokerto. Tuturane. Ki mau krungu tutil, Mas, aku krungu. Apa? Oh. Gusi lho. Endi ini Mojokerto dhewe Mojokerto kaya dinyanyekne tapi kan ya ora apal aku. Apa lho? Ora apal. Lah kowe apa melok? Lho. Lah piye ta? Lah perasaan grup riyene kabeh. Perasaan awak dhewe gak melui. Gak melu. Kene tok Eh, sing budal kene tok. Genano. Budal sapa? Lah nyapa pinganane awak dhewe gak dikabari. Oh, Pak Gendeng. Sallallahu Nabi Muhammad. Jelek. Nek sholawat Jibril kan judure pangeran Katon. Pangeran Katon. Sampeyan wis tau krungu. Roh, Saiki karyane Mbah Gendeng iku ridhone wong Tuwa. nalika awakmu dicoba dening Gusti matang-matang ning rumah sakit, lah ibumu nyanding to. Nyanding. Sing dadekne waras awakmu ki siji Gusti Allah lantaran dongane Ibu. bener ora? Heeh. Nek ibumu ridho Allah, Ridho. nek ibumu murka Allah menderek Derek murka. murka. La ilaha illallah al-malikul hakul Mubin. Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Amin. Bismillah. Sareng-sareng nggih. Bismillah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Ger tanduran jamus kalimat sodo kalimat tauhid sakjroning dodone awake dhewe. Syahadat tauhid syahadat Rasul kudu iso manjing manunggalnya wiji ning awake dhewe. Awake dhewe yakin kabeh masalah sak lumahe bumi mengkerping langit ana kalane peparinge Gusti kang akarya jagat ning ana kalane merga teka polahe menungso. Mula nggih ayo belajar senden-sendeno sakjroning urip marang Gusti Allah. Sandarkan kehidupanmu hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Loromu sing marasne Gusti kang akarya jagat, menungso doktermu sak derma lantarane yakin kudu ana nyawiji sakjroning atine dhewe. Sareng-sareng la ilaha illallah. Muga-muga le barokah. Amin Allahumma. Bismillah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul sedaya. Bismillah. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'dil. Sepidah malih. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul dirungokne saire. Rama lan ibu pepunden kula ingkang putra nyuwun ngapura dereng saged damel paduka gesang mulya ten alam dunya. Rama lan ibu pepunden kula ingkang ngukir jiwa
tanpa ngersula nanging taksih tak gawe lara la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin. Apa artine uripmu nang donya yen wong tuamu ora ridho ana donya kowe sengsara ana akhirat bakal cilaka. Apa artine uripmu nang donya yen wong tuamu ora ridho ana donya ketula-tula adoh rezeki bondo lan dunya la ilaha illallah al-malikul ya Allah sira padha njaluk sepura wong tuamu nggih apa artine kowe urip yen wong tuamu ora ridho ngalor ngidul usahamu muspro ngitan ngulon kowe nalongso apa taniki unduan kula mergo sik wani karo wong tuwa la ilaha illallah la ilaha aja nyalahne sapa-sapa salahno awakmu dhewe menawa sakjroning urip durung iso mulyakne lan njaluk sepura nang wong tuamu nggih iki wujud iki nyata ngalor ngidul usahamu bangkrut ngitan ngulon kowe nalongso apa taniki unduan kula mergo sik wani karo wong tuwa la ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul wadil amin. Iki karya terbaru nih wong gendeng iki Cil. Ya Allah, apa artine Nggih, Pak. uripmu neng Donya. Nek wong tuamu ora Ridho. neng akhirat bakal sengsara neng donya bakal sengsara neng akhirat bakal cilaka. Apa artine urip meneng donya nek bapak mbokmu ora ridho. Halo anane sampean mbok nelong aduh rezeki bondolan Dunya. naudzubillahi min Dalik ngalor ngidul usahamu muspro ngetan ngulon di sini mau nelongso mergo wani karo wong tuwa diling-iling ya nduk ya le nduk diling-iling nggih nggih Mbah iki sing darani ridhone wong tuwa ridallah wa fi ridha walidain ridhone Gusti kang akarya jagat kuwi wong tuwa ridho nek wong tuamu ridho Allah derek ridho nek wong tuamu ngamuk nesu Gusti Allah ya melok nesu mulakno aja nyawang wong tuamu durung lakoni salat diling-iling ngomongane gedeng kok peh mbokmu kuwi ora salat bapakmu ora nglakoni salat aja mbok sepelekne wong tuamu durung nglakoni salat utawa orang tua kalian belum menjalankan sholat nek nyabdo anak nek dongakne anak mandi padahal wangi gak tahu sholat gini apa mboten nek nyedakne anak kok mandi iki lho sing medeni karo wong tua nek awake ndah neo ibumu ahli ibadah
Dahne yo ibumu ahli tirakat le, dahne yo ibumu ahli tirakat riyadhah, ahli tahajud, iku sabdo dongane luar biasa. Bocah iki nyepelekne kok peh ibuke wis tuwek kulite keriput. Kok tangane mlorot. Ning nek ndongakne anak kuwi mah lus kere kowe bakal enak alah karek ngenteni dina. Melarat kowe bakal ele alah karek ngenteni dina. Ngalor ngidul usahamu gagal, ketoke hasil ning ora hasil, ketoke nguntungne ora nguntungne. Ya kuwi lho undu-unduane mergo wani karo wong. Naudzubillahi min. Cil. Dalam, Mbah. Iki sauntara waktu kan ya kengko mari kan wis jam 12 to, Cil. Heeh, Mbah. Iya to? Piye? Mbok menawa seene sak tembang rong tembang sing pengin mbok sampekne marang dulur-dulur jamaah, apa aku tak terusne dhisik. Sama terusnya, Mbah. Nyapa to? Iya. Ya nyapa nembang-nembang lho, Mbah. Iki sik asik-asik kok. Ngono ya. Iya lho, Mbah. Iya, Mas iya. ridone wong tua lho, Mbah, masalahe. Ngono ya. Kabeh kudu ngrungokne Mbah iki, Mbah. Ngono ya. Iya iya no sebagai cah nom-nom kan ya kudu ngrungokne to, Mbah. Iya kuwi lho, Cil. Lah yo nyambut gawe ben lancar to, Mbah, maksudnya ngono to. Iya. Nyambut gawe ben Lancar, Mbah. usaha lan Lancar. bisnis yo Lancar. ning syarat aja ninggal dongane wong. Wong tua, Mbah. Perkara kiai ulama mung pancen duwe jasa ning awake dhewe. Lah Ngono to? iya diomong heeh. Ya ora? Nggih. Ning aja ngremehne wong tuwane awake. Dhewe, Mbah. Lah ngono mergo laire dhewe dudu teko kiai, Dudu. laire dhewe ya tuku teko ulama, Ora ning enak, Mbah. laire dhewe mergo teko wong tuane Dhewe, Mbah. nggih napa mboten? Nggih. Nek iso kowe takdim marang kiai ulama, ya takdim karo wong tuwa. Nek kowe iso ngajeni ulama kiai, ya ajeni wong tuane awake Dhewe, Mbah. awake dhewe. Mulyakno nek pengen mulya donya awakmu, mulyakno wong tuamu. Nek pengen sugih donyamu, sugihno wong tuamu. Sing mestine turu penak ki wong tuane dhewe. Heeh lho, Mbah. Sing kudune ngrasakne omah apik ki wong tuane dhewe. Saiki malah dadi titip-titipan. Nah, ya ora, Cil? Ya ora. Heeh. Iku jenenge anak koclok. Diomongi. Ya ora, Cil? Heeh. Tidak sedikit orang tua yang menitipkan wong tuane nang panti jom. Jopo. Nggih, napa mboten? Kurang ajar. Ya Allah, ora trimo kurang ajar. Koclok. Koclok gendeng kuwi. Heh? Anu gak. Mate koclok tok gak tambah gendeng berarti. Edan. Gak gendeng, koclok tok. Sing tegas lho ya, Cil. Iya, Koclok tok lho ya. Iya, koclok Orang tok. gawe Gendeng. Ya, benar. Loh, memang faktanya seperti itu, Mas. Faktane, Mbah. Jelas Saiki kuwi. wong tuwa apa kaya ngene iki bocah terus mari ngene duwe anak. Heeh. Dititipne wong tuane, Mbah. Lah iya. Iki kan wayahe kan ning Loh. omah nyantai. Lah mulakno kuwi diarani mbah lah nggo tambah tok. Lah iya diomongi kok. Tambah susahe, Tambah stres. tambah pikirane, Pikirane. tambah bebane. Ngono lho. Lah ngono kudune wong tuwa ki dimulyakne, ning saiki akeh anak malah gawe sorone wong. Wong tuwa. Nggih, napa mboten? Heeh, Mbah. Wong tuwa lara kadang ngopeni awake dhewe gila. Alah diomongi kok. Ya ora? Anake dhewe ngopeni moh. Alah. Malah digolekne wong liya mbayari. Bayari, mari ngono dikane pati jompo. Lah iya. Alah, apal aku. Lah kok iso apal kuwi lho awakmu. Lho kabeh ngono kuwi lho sok-soki masamu. Lah ya bener to, Cil. Ya bener to, Mbah. Lho mestine kan sangang bulan 10 dina ngandung sira nang alam garba nglairno No. toto Ane nyawa. lah kanggo anak wong tuwa rido sangang bulan. Toko sumber rezeki. Nyapa toko mbok? Toko sembako. Iki malu rebut wong tuwa. Ya pancen bener. Lah kok rebut Sik, toko. nek rezekimu pengen nyumber Nyumber. ya toh Nggih. tak dimo karo wong. Wong tuwa. Nek rezekimu pengen nyumber Tak dimo karo wong tuwa. betul. Tutuk aja. Heeh. Tutupno. Apa nih, Mbah? Lah ya. Lho sampean gak ya bener sumber rezeki. Iya, sumber rezeki, Wis to Mbak. nek rezekimu pengen nyumber, kuncine ayo mulyakne wong tuane awake. Dewe. Kok ya pas tulisan iki. Tuh, pas lho kuwi enek kuwi. Lah ya. Lah ya.
kaya pas sumber rezeki, Mbah. sapa sing ra pengen rezekine nyumber? Lah kabeh nyumber to pengine, Mbah. Ya ora? Nggih no. Lah iya, sek enek menungso wong sing gak pengen nyumber rezekine berarti ki wong Oclok. Kocelok tok lho, Jel, kocelok tok. Oclok lho gak gendeng lho. Tapi tangane kuwi aja karo ngene. Kocok. ya Allah. Ya Allah. Ya, terus nek ora Jim? Terusne lho, Mbah, nyapa to? Terus nih, heeh. Nduk piye Nduk? Terus ora? Terus los, Mbak. Heng. Terus mawon, Mbah. Mbah gendeng lah karo ngono kaya anu ya, rumah saya kaya Kayak bekecot. Lah piye ora pengen gantung ngene kok. Nemplek lho, nemplek kok. Nemplek tiyang to, Bu. Kadane Ngawur kecok. Nih, iki nek kanggone wong-wong paling gumun iki ya. Iya. Padahal awake dhewe ngene iki biasa ya. biasa. Biasa. Ora bisa pindho 3 ping 4 ya. Nih. Los deng. Heeh. Los. Ya Allah, alhamdulillah. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Intinya ayo Nduk, mohon maaf tadi Mas Perben nyampaikan puisi Hari Pahlawan ya bener ya. Nggih, Pak. 10 November gitu Iya, ya. saiki, Pak. Heeh, Dik. Ya bismillah, moga-moga ini bangkitnya dari generasi muda sing ono Nduk manggis nggih. Ayo kita mencoba memberikan yang terbaik di dalam hidup ini untuk kedua orang tuanya awake dewi. Jadilah pemuda yang kreatif, jadilah pemuda yang inovatif, tapi jangan lupa ayo belajar mulia wong tuane awake dewi. Saya yakin gak ono ceritane anak tak timbek karo wong tua rezekimu ketulo-tulo, ndak ada sawang eneh. Ngendi-ngendi enek bocah kok tak ndim karo wong tua, tawaduk karo wong tua, hormat karo wong tua. Alah lulus kuliah golek gawean yo gampang, lulus sekolah golek gawean gampang. Ning sawangane anak karo wong tua wani kere. Iki wis dadi kasunyatane urip lho, Jil. Wis dadi kasunyata. Sampeyan sawang mawon. Ketika tanggane sampeyan bocah kuwi kok sregep ngibadahi karo wong tuwa nek ngajeni, bapak ibu neng diderekne basane mlipis. Kaya karo Gusti Allah ditata mergo sing mbok layani sak bendinane kuwi ya kena diarani pangeran ning diarani pangeran katon pangeran wujud dene pangeran kang ora katon wujude sesembah awake dhewe Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Wis terusne ora iki terus losne ya. Nek aku setengah jam, Percil setengah jam lah ya pas to nggih. Nggih napa mboten? Mulane iki pamungkas iki nggo Cil iki nggo kira-kira probor ini sak lagu, awakmu sak lagu tutup donga selesai. Maksudnya piye to, Pak? Sabang bayi. Lah nano. Wong kene iki sik penak-penake ngaji lho. Ngene iki yo ngene iki ngresep ning pikiran. Nggih, Bang. Meresapi lho. Ngrasakne. Rasane, Mbak. Ning rasane tembus sing Biasane lah jenenge Percil lah wayangan campur sari wis biasa. Biasa, Mbak. Lah ngene iki yo siji yo melok, nomor loro ne ben oleh ilmu. Paham? Sing paham kowe iki lho. Aku paham. Aku paham, Mbak. Paham, Mbak. Terus ngaji mawon rasa nyanyi yo. Terus mawon, Yo Mbak. ngaji nyanyi gampang kok. Gampang. Tak Mbak aja. ilmune niku lho sing penting. Iya. Angel lho, Mbak, golek kok sampean iki. Lha iya Gak tok. Mungkin dawane mburi parkir ora enak. Ya wong sitok iki tok. Masa ning mburi paku parkir. Lha ora saleh napa tau ning kamar. Ending genset lho. Percaya ya. Kenapa? Percelu menapa? Nggih ngapunten saya. Ya itulah kebiasaan. Pak Jumangin mohon maaf, kula dhewe jane dugi kawit jam 7 nggih. Ning leres Percil kula nggo genset ten wingking niku wau. Lah iya. Lah iya mobil kula menjalani ten sebelah genset. Lah aku ora ero lho. Aku ning genset. Lho, sapa iki aku? Lampu kon kejejet lampu. Menane restrate. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Ning iki mau omonganmu nek sing tak garis bawahi, aku ki ngerasakne, Mbak. Ngerasakne pitutur kan ngono to. Mas piye, Mbak? Lha sampean mau lho, tak ngonyen gak aku ya pengen meresapi, pengen ngrasakne. Iya, Mbak. Ngajine kan ngono to. Berarti rasa ki penting to. Rasa penting lho, Mbak. Penting ya, Jen. Yo iya no, tanpa rasa ya ora mungkin iso urip kebawe dhewe iki. Oke, Mas. Bar yo ngono to? Percil. Nek dalam Niki napa? degan. Degan. Niki
jahe. Anu napa niku wedang jahe, Pak? Jahe. Niki Anu larutan kaki 3. larutan. Nek iki Teh botol sosro. teh botol. Enek piro, Jil? Lah hitungan dhewe mosok ora iso. Oh iya, Dik. Papat, Bang. Takoni ngitungin maksudnya percil ki ngitungi kok kene kok kene. Kok kene nembal aku. Kok kene. 1 2 3 4. Papat. Nggih. Teh botol rasane Legi, gi. Pokari rasane hambar, hambar. Sing jahe rasane rodok pedes, rada pedes. Degan rasane enek kecut lan legine. berarti sing bedane apa? Rasa. Rasa. Bener ya? Sing bedane Rasa, Mbak. sampean tau tuku sate. Ya tahu sugih kok. Oh. Ya wis tahu. Jadi tahu kok rasa sugih. Wis tahu, Mbak. Tahu, Wis tahu, wis tahu, wis tahu. Oh. Lho, tahu mangan sate to? Tahu, Mbak. Tahu. Gule, Tahu. rawon, Tahu. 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 Sampean tuku panganan iki sing mbok tuku apa nih? Anu panganane rasane. Rasane. Rasane sate, rasane gule, rasane iwake. Nek panganan kuwi enak, mesti rasane enak, mesti balik to. Ha. Imbuh to. Imbo. Berarti rasa iki penting ora? Rasa penting. Penting. Iki lho, Nduk. Rasa penting to. Penting. Ning nyapa menungso saiki wis gak gelem sinau babagan rasa. Lho, iki lho, lapi. Rumokno tenan iki. Penting ya. Penting. Halo. Halo. Nek rasa kuwi penting, nyapa wong urip kok gak gelem sinau babagan Rasa. Nggih napa mboten? Nggih. Lho mergo apa sampean tuku sembarang kalir sing diceritakne berjel, sampean tuku soto sing mbok tuku rasane, tuku gule sing mbok tuku rasane, tuku sate sing mbok tuku rasane, tuku sembarang kalir niku sejatine sing sampean tuku rasane. Nggih napa mboten? Nggih. Rasa sing piye, Gus? Rasa sing sejati, ora sing rasa ngapusi, ora sing rasa bujuki. Sing darani luwih rasa sejati ya kuwi lho ngger sapa menungso nalikane ibadah marang Gusti kang akarya jagat kok iso ngrasakne sembarang kali ing ibadah, zikir mbok rasakne, salat mbok rasakne, poso mbok rasakne, sembarang nek wis iso ngrasakne bakal ngertine mate. Bener ora? Ya, Pak. Nek wis ngrasakne tenanan bakal nemu Nikmate. piye nemu nikmate nek durung iso Rasane. Lah, bener napa mboten? Bener. Leres napa mboten? Leres. Nah, sampean tahu salatmu mbok rasakne? Mboten. Durung to? Dereng. Sampean tahu zikir mbok rasakne? Dereng. Ora tahu. Ora tahu, Mbak. Blas. Blas. Roh aku manggis tangga dhewe ya, Mas. Alah, ora ngono tok ngene wong papat ya padha ae. Ning Oh, jungkir ngono ya. Ora ngrasake jungkir junglit. manut kancane. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lha niki lho sing kliru ya ora kliru mergo durung enek sing medharne, durung enek sing nyampekne. Arepa piye-piye nek rasa pengen manjing, sembarang iku rasakno. Wong rasakne kuwi nek wis petuk rasane bakal ngerti nikmate. Sampeyan nek wis iso ngrasakne salat bakal roh nikmate salat. Nek sampeyan iso ngrasakne nggonmu zikir bakal ngerti nikmate zikir. Wong sampeyan durung roh rasane kok pengen roh nikmate. Tahapan untuk mencapai sebuah kenikmatan, tahapannya harus ngerasakne. Mulane salat belajar dirasakne, zikir belajar dirasakne, ngaji Quran belajar dirasakne. Sing ngrasakne kuwi atine awake dhewe. Syariat lakuning jasad, tarekah iku ngubek ing babagan dalan, hakikat ngrembug perkara abdi, makrifat lungguh nang rasa, ya iki lho nggih sejatine jangkepaning sampurnane agamane menungso nalikane iso nglungguh ing patang perkara sing enek iki mu Nahdlatul Ulama, liyane Nahdlatul Ulama ora kenal sing arane syariat, tarekah lan hakikat, luwih-luwih tekan makrifat. Mulane Nduk, ayo belajar dirasakne ya Nduk. Ayo Nduk. Ayo dirasane yo, tegane yo. Ayo rasane ben rohne Dirasakne degane sik, Mbah. Wis ora rasane. Ya ampun ero nikmate. Enak, ya ampun, ya ampun, ya ampun. Nyapa, Mbah? Diajarane kono rasane. Kan lek wis dirasakno ro nikmate. iki berarti praktek iki mau. Praktek. Praktek.
Ngono lho, Mbah. Iya. Nyantai, Mbah. Ilmune wis ditampa terus kari meraktekno. Liyane kan Jil, liyane tekan Jil. Iki jahe pakai jahe. Kok karo ya nek. Beda-beda rasane le. Iki sing rada antep-antep gane to Jil. Sing antep-antep ning jero. Soto ya. Tuku dhewe lho lho. Songko no mari ngene. Oh ya pancen dian kabeh. Nyapa, Mbah? Nyapa, Mbah? Aja nesu, Mbah. Iki contoh lho, Mbah, contoh, Mbah. Halo. Halo. Jil, aku meni danjuk kabeh dikira aku ki misuh. Jil. Padahal. Lah terus. Gak. Lho, piye to, Mbah? Mulane ngapunten nggih. Ngapunten nggih. Iki zamane canggih. Sawangan. Ora sah kae sapa cangkeme gendeng lho sawangan. Halo. Halo. Gak halo aku. Gak aku. Kok nyawang ya nembang. Oh, nyawang nyapa nyanyi barangi. Lah ket mau ku ndelok peno, Mbah. Setiap orang itu harus punya trik dan gaya sendiri-sendiri. Oh ya. Sampai Ya. nek ngrungokne ngajine gendeng. Yo Pak G. Pak Gendeng. Pak G. Ngapunten, sampean iki jujur fair ya. Ber. Sampean tumon ngaji 3 jam jamaah anteng gak tahu enek sing mulih. Yo. Nek liyane gendeng. Rana ya Karena saya punya trik. Ah. 1 jam pertama saya harus gayaku ngene. Hah? Ketika jamaah wis mulai ngantuk, tampilanku kudu ngene. Dadi jamaah iku masih suwi ketokane sedek. Sedelo. Sedelo. Oh ngono to. Heeh, tak lanjut ya. Wis karep. Iki mau tekan ndi mau? Sawangan. Kok sawangan. Oh iya, sawangan. Sawangan, Mbak. Halo. Halo. Ngapunten nggih. Aja kira nek aku meni dan aku misuh. Nggih? Nggih. Su. Napa Pak? Su ada ainnya. Nang gorokan kene aine su. Napa maknane Gus? Niku artinya tinggalkan. Niku artinya tinggalkan. Itu artinya jauhi. Niku barang sing niku barang sing niku sejatuh sing kalimat tinggalkan jauhi mergo iku barang elek. Lah sampean wong Jawa apa wong Arab? Jawa. Sampean wong Jawa napa wong Arab? Jawa, Mbah. Sampean harus bangga dadi wong Jawa, kudu seneng dadi wong Jawa, kudu syukur dadi wong Jawa, mergo awake dhewe urip nang tanah Jawa, sing lairne ya Gusti. Wah. Bangga dengan orang Jawa, bangga dengan budayanya, bangga dengan adatnya, bangga dengan tradisinya, bangga dengan budayane. Mulane dadi wong Jawa kudu bangga. Lah awake dhewe wong Jawa napa wong Arab? Jawa. Arab. Jawa, Mbah. Nek wong Jawa kan mini wot diaksol ngene iso apa ora? Dan saged. Iso apa ora? Wot diaksol ngene iso apa ora? Angel, Mbah. Angel. Mulane wong Jawa dijukuk penake dari kalimat daksol akhirnya dadi Nggih paling pau enak niku. paduan suara lho. Lah paling penak niku. Kompak. Lah kangelan niku. Kan wis merasuk, Mbah. Merasuk, Mbah. Iya, iya. Kompak, Mbah dhewe. Ya wis. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Mbah, Halo, Mbah. halo. Enggak nek tahu-tahu Kediri, Mbah. Tahu Kediri. Tahu Kediri. Kediri. Mbak banyu tok kelempoken, Mbah. Ora ngono. Iki ngaji lho, Kang. Sik to, sama jenenge tuan rumahe Pak sapa mau? Mangin. Duduk sapa sih to? Gancele. Bakri. Gancele. Mbah kok mentolo gancele. Lah iya, kosong ngombe tok. Enak lho. Mulai koyo gentok. Kerucuk Tapi wonge turu lereng wis gak krungu wong. Ben turu yo ben, Pak, penting dungane sehat. Amin. Disediani lho, Kang. Engko anake mari ngene dikirim ngono terus. Gua kok iso banyu kok kon renang bumbu karo gancele. Nah, enak lho. Lho, Lah kuwi. sik to. Sakjane kan karek njukuk sendoke wong wis enek degane. Lah sendoke rana apa kon ngeruhi karo tangan, Mbah. Bolongane cilik lho. Mosok to. Munggah mulai jam Bolongan apa cilik kuwi? cilik. Mulai jam 10 sampai jam 12 keru potong. Lah kae pelem kae dawuh. Wis ben sabar. Sabar. Jadi yo gene Innallaha masobirin.
Wah, sopirin teko apa ora wong? Mbah, sing teko gacle. Sopirin teko. Pak gacle. Ya Allah, sing teko sapa sih? Pak gacle. Lah sopirin nang ndi? Mbah, Pak sopirin nang mburi. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Innallaha. Mas sopirin, Mbah. Wong sabar kuwi dadi kekasih Ya Allah. Gusti Allah. Apa nek sitoke itu? Sing mbak apali sitoke nek apa? Oke, Mbah lah aku. Aku lak luwe gak tak apal. Ketemu gak kerucuk-kerucuk. Tambah didegan nih malah poweri Mas. Wong ya kari ngomong lho, kari ngomong gak usah tukaran. Cre, mbadok cre. Sing digawe kok sapa? Lho kan kejaluk. Ya. Lanjut, Mbak. Halo. Basa Surabayaan ki ngoten niku. Iya no. Kula wis biasalah karo dulur papat iki wis ngentuk kabeh. Wis alhamdulillah. Wis muga-muga cil dongaku siji tenan. Awakmu lara terakhir tek iki lho. Amin amin Pak. Amin. Ndang sehat Mbak ya. Sampeyan iki jane mikir ora jenenge. Aja mikir awakmu tok. Momonganmu ki nek pira jajan? 100 punjul. Iya toh? Setiap Setiap musisi duwe anak, duwe bojo, duwe wong tuwa. Ya ora? Pak. Ngopeni pirang wong kowe. Lah iya oke. Lah iya. Lah nek awakmu sampe lara. Ya toh, sapa sing ngerti ngopeni bocah ngono kuwi? Ya ora enak. Lah mulakno. Lah ya kuwi. Berarti aja lara. Amin amin, Mbah. Allahumma Amin. Tapi Nek apa sejatine- sehat piye to, Mbah? Lah iki banyu tok kowe. Nek panitia iki ora cak-cek-cak. Sabar, Bos. Maksudnya iki awakmu iki menjaga kesehatan wis aja lara-lara maneh. Iya. Sok nek lara pasrane slendem ae ngono lho. Lah nyapa di pasarane opo sih pasar? Ora ngono sing elek-elek kok aku tok. Gak, sing dadekne kowe lara iki apa jajan? Nyamuk. Oh, Pertamane nyamuk, mari ngono panitia enggak nek mangan. Oh, ya kuwi mergo luwen iku kuwi cil. Lemes. piye? Bunine wetengmu piye? Kerucuk. Ya. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Alhamdulillah tidak mengurangi yo ngaji. Yo ngaji, ngono to. Besok, Mbak. Betul. Iya. Mulane wong wis sampean mau piye ngomong sing penting oleh. Oleh-oleh. Oleh-oleh, Lah iya, wis boleh. mentok ae sing penting oleh-oleh. Nggih, Bang. Wong ngaji sing penting ya oleh-oleh. Oleh-oleh. Ngaji, wong Ngaji. salat sing penting oleh-oleh Salat. salat. Wong zikir sing penting oleh-oleh Salat. zikir. Zikir. Wis kabeh kuwi nek wis enek oleh-oleh bakal ibadah ya bener. Kowe Kowe enggak fokus sih nyapa to? Kok gak fokus apa? Luwe nyok. Lah Gedangnya, Mbah. Mbah. Gedangnya, Mbah. Gedang, Mbak. Lah kok malah njaluk ijol kuwi lho dicipono sing kuwi lho. Lah lang ini lho rodok penak. lah menge Hengki mau Hengki apane rono isin karo anak anu ae lah sampean kan ra masalah. Roti, Mbak. Nggih. Lah lang ini kan enek rodok ampet-ampete lho, Mbah. Dadi wong tuwek iki ngono. ya iya ngopeni dadi wong cahno. tuwek iki ya do ngladani anak. Nggih, Mbak. Matur nuwun, Mbah. Heeh. Ute lho. Kowe njaluk apa kowe, Heng? Bakso ngoten wonten, Mbak. Tuku dhewe lho nyok. Aduh kan njaluk bakso. Mbak ditawani aku yang njaluk bakso. Rono, Mbah. Kan Lanjut, lajengaken, Mbak. Lanjut. Karena aku nyanyi. Tangisane wetengku sih. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Lele. Wis intine kuwi ya Ndo ya. Ayo belajar. Awake dhewe ora ana sing sampurna. Belajar ngerasa. Rasane gedang piye, Cil? Enak. Rasane gedang piye? Legi. Niki petis napa jenlang to? Ager-ager kita ya. Gerak-gerik kuwi. Endi? Agar iki lho dasmu. Kuwi petis nyok-nyok. Petis apa anu, Mbak? Cek, rasakno, Mbak, rasakno. Jenlang coklat tok. Petis kuwi. Petis, Mbah. Petis no lho. Kok jeneng piye to iki? Mboten jenlang. Kurang ajar. Kowe kurang ajar. Iki kiai. Ya nek ora sing rasane ora ngerti. Iki ngaji dinteni kok ngono lah kok nyapa kon rasane petis sih lho. Sik to tak cedhane karo syutingan. Lho, jenang to? Genah. Lah nek ngene lah ngerti genah kancane. Masa petis, Mbah? Petis ya, Mbak? Jajak rasane. Iwak karo tak plotot tak mangan langsung. Betul.
Tak kirane Nutrijel. Oh kandane Mas Pete dadak di. Panggilan saudara soto, panggilan saudara soto. Wis parek tapi aku sarek. Ya Allah, saya ingat soto dese. Nyanyi ya. Sallallahu Nabi Muhammad. Eh. Ayo, pas Niko. Ya. Aku nyanyi, Mbah. Iya. Ya. Aku sana gedang situ ana jane ngene lho ket mau tak anteni ra metu-metu. Tresno iki tutu mong dolanan kabeh mau hamong kahanan Ben aku ramlayu. iki lho saran iki lho. Lali aku nek. Dan tanggung jawabmu itu palsu. Udah lagu udah. Nyambung aku ke rokokan benar. Wes niki Rang. Ya wis ya tutupan kono wis. Lah jamin niki. Mas langsung masuk langsung. Dongo Mbah, mari nembang jare ndonga. Hitungan ono kono. Masa sing nutup ke santrine, Pak? Lho sampeyan lho Pak kok iso. Nyambung aku sik enak rokokan. Lho, Mas tutupen lho. Jenengan tutup niku. Sing ditutup sapa ngerene sing buka kok nutup iki lho. Lho Mas lawang. ora Mas iki acarane lho, Acarane niku, Mbak. Mbak. Acara opo? Lho jarene demo. Koso demo. Ngaji lho. Kena pengajian itu acara opo lho. Mas aku. Ngaji ya anu. Mugi-mugi barokah. Doa. Amin Allahumma. Amin. Anak lanang pundi sing dikitan pundi larene. Ya Allah, turu. Mugi-mugi sedaya oleh barokah ngaji. Amin Allahumma amin. Amin. Ayem muga-muga tetep mancep ning atine dhewe, seneng muga-muga dadi semangati dhewe ben atine ayem ya Nduk ya. Jadi senengmu dadekno semangat untuk ngayem ning atine awake dhewe. Salat semangat mergo bakale ayem, ngaji sing semangat mergo bakale tinemu ayem. Wis muga-muga Allah paring ridho sekabehane. Amin Allahumma amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sallim imanana ya Allah. Wa sallim qulubana wa sallim ajsadana wa sallim arwahana wa sallim a'malana wa sallim akhlaqana wa sallim min afadid dunya wa adabil akhirah. Allahumma qahu samaduhu wujuduhu sirullah dzatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Allahumma qahu samaduhu wujuduhu sirullah dzatullah sifatullah af'alullah kalamullah wujudullah waliyullah. Ingsun tajaline zat ingkang maha suci, ingkang amurba amisesa, ingkang kuwasa angendika kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun, kun fayakun. Dadi sak cipta ningsun, ana sak sejo ningsun, teka sak kersa ningsun, metu saka kudrat ingsun. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna istiqomah, Allahumma rzuqna ziaratan Makkah wal Madinah, Allahumma rzuqna ziyadatan ilmi wa rizqi wal ibadah, Allahumma rzuqna dzurriyyatan thayyibah, Allahumma rzuqna bi alfi quwwah, Allahumma rzuqna bi alfi barakah, Allahumma rzuqna bi alfi salamah, Allahumma rzuqna bi husnil khatimah, bi husnil khatimah, bi husnil khatimah, wa na'udzu bika min su'il khatimah, wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, Ya Ghaffar, Ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Maka dulurun kurang lebih kula dalakang Percil CS, jika ada kekurangan mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.